Kilo rek, taruh yo. Rumah Amerikan, ukurannya 8 kali 10, harganya 500 juta. Yang beri tomai ya. Sebelah kiri gini, masa depannya ono batu alami, ambek ono lampu ning ngene lho. Ambek soleh pagar kok ngene lho. Pagar jadingan. Ono motif apik lho, kadingan kok ngene. Iki nggo sepen request model opo nggo sepen atur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kanan kini iki nggone arah karpote. Mobil opo sing hubungan tempat dhewe yo. Sing pasti wis full keramikan, ndukure wis plafonan yo. Benda fase depan omahe iki ono lampune sing moncot iso ndukur. Ambek ono tailoring dadi lho ben gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene sadurunge mlebu tak cumlungi sih yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, bapak saya masih kucane rek aluminium raya kata gas. Nah, iki langsung nang gone area ruang tamune. Ndukure lampune cemroentel yo ambek terjelingan. Sing pasti ono jendela sisuk katup. Ben sirkel saudara betul ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidure. Oh. Kode kok ngene yo. Spasi plafona. Nang kene iki ono jendela sing langsung menghadap nang area karpote yo. Nah, nang kene iki ono plus e. Ono kamar mandi daleme. Oh, iki wis level kaca ready, wis ini nggak duduk sekitar ready. Iki kamar mandi basah ambek kering. Iki sing basah ono shower ready yo lho. Ndukure plafone PVC. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, ayo. Oke. Ada PC yo. Nah, iki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone lantai kedua e. Iki ono mini bare. Ono lampune cemrentel ngene yo. Iki ngene arah dapur e. Wis level ready krek tarian ngene yo. Tapi ning mbok tarik ngene bahaya soalnya. Jendela ready, dan masa gak ngarep mulut yo. Nah, iki ono kamar mandine. Nah, nang kene iki tembusane nang kamar tidur mangko yo. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua e. Nah, tamenge ready, kocoe cek tambah kesane mewah. Sebelah kiri kene iki engko kosong ben jauh fokus ben atur dhewe diopenan. Lampune cemrentel lah ono terselingan dadine wapi yo. Nah, saiki nanti kiri apa kanan sih? Nang kanan kiri saya. Nah, iki nang gone kamar tidure. Oh. Ono jendela ready. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nengok nang sebelah kiri kene iki. Oh, iki ono kamar tidure. Lampune cemrentel kok ngene yo, model kok kristal. Ono kamar mandi dalam sisan. Tuh. Konsepnya podo rek, kering ambek basah. Terus kayak gini iki modele yo. Wah, saiki langsung lanjut mrene. Iki belok sebelah kiri kene iki. Nah, iki lurus. Iki ono kamar mandine. Tuh. Kamar mandi tamu neso nang kene yo. Wis full keramikan, wis niki duduk. Sekitar ready, shower ready. Nah, saiki langsung nang sebelah kene iki. Nah, iki nggone arah on di rumah jemuran nang njaba ngono yo. Nah, iku ono banyune ready, cecepane listrik ready. Nah, iki sing nang rong tamu nang lantai loro e. Nah, iki ono pintu maneh, plus ono balkon itu. Nang kene syuting tempat nyantai atau nyangkruk ngene lho. Nang kene ready, acara yo wis jos nang kene yo. Ah, saya langsung ya tak jalan nang kene. Nang ruang tamu sing dhuwur. Iki mangko maneh ukurane 8 kali 10 hargane 500 juta. Ono sebelah kasih banen wis rekaman kan. Wis mun kasih sing Mas, lamun cemburu cemrentel wapi